berarti maju lancar. Boten ingkang demengan tutokan dolaan murid-murid. Selabe rontos siapapun saking para kadang sekson manis tunggal lagi insyaallah mangke. Jika saya lagu kata-kata sampun silakan sampun pasti mangke di. Pastinya dari ngopi dari kata monggo. Menika sampun dipun samataken saking kadang-kadang Karang Taruna Manunggaluti. Saking Bapak Ibu ingkang tasih pinarang wonten jayi monggo. Menika papan panjenenganipun tasih wiyar tujuanipun wonten mriki sampun dipun cawisaken sampun dipun samataken kali kadang-kadang Karang Taruna Manunggalati. Satu lagu besok kembali. Langit mendung petang ngawi menderong di iya. Emang ikut penyanyi emang minta sapi. Ibu lebih pilih Rabu saking bawah ibu kadang panjenengan musik kalau benih wonten ya lahir amin amin ya rabbal alamin. Senarengan Bapak Ibu kadang ordo ingkang wedal menika sampun kastu rawuh